Inggihipun pakrumatan dumateng panjenenganipun Bapak Kasih pemitasan Bundo Kabudaya Batul monggo pangibe waktu malam lubung sutra merah Patunggali kawal Gusti ing antawisipun pakarsanipun pemerintah Pak Duko Pak Ewu Pak Kasih Bundo Kabudaya menanti kekasih Adipun sami Anggra Rudang Kabudaya Sekar cepat terdengar suara seruling bambu gitar malam dan merdu merayu diiringi suara tembang ibu pembangkit daya nan satu pagere jan ketat tenan iki. Pagere ketat e. Jan disetrap tenan ro Angel. Tanpa iso mingset Pak Dukuh. Jane Pak Dukuh ki ya nyuwun sewu kula tenan kok batine mesti ya. Aduh lah kok aku dingklak-dingklik kaya namung ngeten nyuwun sewu Pak Haji. Menika pinangka nggih gegambaran manunggaling pangarsaning pemerintah kalih kawula ugi kalih sutresna budaya. Jar budaya menika tentu kedah sareng-sareng warga masyarakat linangkung di dinas terkait Gundo Kabudayan pakarsaning pemerintah supados linangkung napa nggih saged lestari boten ketabrak awit wontenipun budaya monco ngeten nggih pun lajengaken Pak Dukuh Pak Penewu Pak Kasih Ware Bandung Selatan itu malam asuhan lebihku nama sungguh indahnya sinar rembulan di wajahnya tiada terlupakan masih gigi selatan di waktu malam berselubung sutra merah putih laksana putri lenggang kencana duduk murung menanti kekasih Bandung Selatan di waktu malam dalam asuhan demiku nama cantik mungil kesuma melati putri manja di bunda berdiri
sudah terlupakan. Katiti nyoto ingkang lagi nanggung semangat menika Pak Wahadi nggih. Nggih. Pak Dukuh matur nuwun. Terima kasih. Waduh, Biru nggih, Pak pertama. Haji, matur nuwun, Biru nggih, pertama. Iki nggih, Pak Penewu ki Pak Kasih matur nuwun menika satunggaling Terima kasih. pakurmatan manunggalnya wijinipun sutresna budaya ugi pangarsaning pemerintah. Nggih, tasih kepareng manunggalnya wiji wontenipun Sekar Budaya Anggo. niki sing tesih dikurung niki Bapak saking dinas. Iki Lah ya ampun Pak Wahadi kula foto lho nggih. Blongan Menika iki. pangarsaning pemerintah malah kasih pementasan jan cocok pokoke dasar wingi bar panen 700 lobak. Wah. Nggih, matur nuwun kagem Pak Wahadi nggih. Ugi katuraken matur nuwun kata boten kata lompen katur panjenenganipun Bapak Penebu Kapadewan Pajangan pisan malih ugi Bapak Dukuh Krebet niki Bapak Haji Kemis Kidi. Terima kasih, matur sembah nuwun. Nggih. Boten kocak mugi tansah kebak. Nggih. Matur nuwun Bapak Hadi. Nggih. Kagem lelagon tetembangan sak lajengipun. Monggo. Sekar Cempaka. Gede suarane, dawa lunge ngono lho maksudnya. Kayak yuk kono Mary. Demat sidan. Nggih. Ora ta? Gede Apa tur nek dawa, gede suarane. Karo meneh kok le gembrat-gembrat Dawa akeh lunge. jam 10 mbok-mboki ngopo ta ya. Kaya-kaya wis mangsane napa dereng niki? Lah yo nek jam sepene iki yo urung wangun kok gembrat-gembrat. Aku njaluk dikawinke Kara sebenale wis sanggo akeh iki tetep aku anggolek sing kene. Oleh to, Mbok? oleh. Karo prawan krepet wae simbok-simbok weteng kuluwe ana ketan aku tukokno simbok-simbok aku wis gedhe ana prawan coba takokno Dole dole kata de apa Dekat kopo perta
kok wonten kuluwe ana ketan aku tukokno simba aku wis gedhe ana prawan coba takokno aduh simbo penting kawinan aku iki kok wis mendem wedoan aku simbo ora bisa turu awan bengi pengen ketemu ora gampang wong mendem. Lagi itu sih sahabat yening mangga Bapak ingkang sepisan Sekar Cempaka tumuju kalau mau peranganipun menggah tari omboyokan utawi jejeran dadi bisa nemoleh kalau mau karegengaken menggah ngiping ingkang sampun kalau mau asung pakurmatan saking panjenenganipun Bapak Penewu Kapanewon Pajangan, Bapak Dukuh Krebet, ugi Bapak Pangarsaning Pemerintah, Bapak Wahadi saking Kasih, Pamentasan, Kundo Kabudayaan Kabupaten Bantul. Nggih, tumuju wonten ing nggih samangke tesih Bapak malih ingkang kaping kalih tentu Bapak ingkang langkung gayang regeng seru ing karana tentu asem menika samangke Bapak kaping kalih menika kagem penari utawi paraga beksanipun tambah tikel kaping kalih tentu ugi mawi liru dalesan ganti busana ngeten nggih. Tasih kalajengaken madyaning buat pilih kagem Bapak ingkang sepisan samangke wonten ing jejeran dadi kalau wau wonten salah satunggaling paraga beksa utawi penari ingkang nggih pun wastani dadi namung to nggih beda ya nak ya dadine angguk karo jadilan. Nggih menawi angguk menika boten sareng-sareng. Nggih. Dadi njuk pilih niki milih kula nggih mboten ngertos. Apa milih sing ayu apa cilik apa ning kabeh ke ayu. Ning nek pilih sing ayu ora ana wong kabeh wis ayu yo sing ora ayu sik endi. Kaya men sing ora ayu ki ming waranggonane Ji. Nah, kuwi ora ayu ning kemayu. Kaya biasane. Aku wis dong saploke saiki nganggo tesmak. Kacamata. Di ya. Nggih, tasih tumuju wonten ing pungkasaning beksa utawi tari ingkang pungkasan kawasan jejeran dadi. Sekar
Sekar Cempaka. Bangir gue iso pode Bangir ya duwekmu mas jatuhnya bis gue iso pode Labe tipis ya duwekmu jatuhnya gue iso pode Jatuhnya tis ya duwekmu mas pakai aneh gue iso pode Aneh ya duwekmu perang nuklir nadian lagi toge direwangi rete-rete jarine we jodoh apa-apa tuwe wong loro Lagi kepikiran rapet dulin dunia zaman Wong yen lagi nyenengi rapet duli hati inflasi Sakjen randu duwe diremangin retaan rete Jarine wis jodoh apa-apa tuwe wong loro bangir duwe sapa de Bangir yo duwekmu mas lambe tipis duwe sapa de Tipis yo duwekmu
ana sing duwe Mas, wek sapa Mas? ana sing duwe sampun kapiarsa iki weke sapa mestine wae dheke Sekar Cempaka